Berkumandang selalu dirayakan semua umat Islam, menjalankan salat lima waktu, lima kali sehari dan semalam. Sekolah pada mana Ismailia siku sempurnai Iku kabela jadi totolane. Isra Mi'raj berkumandang selalu dirayakan semua umat Islam, menjalankan salat lima waktu, lima kali sehari dan semalam. Sunah wala jamaah golongan kerana ikulah pada mana Wismaya siku semurnane Iku kapela tadi tontonane. Siap berat lurus ya Gagal pinggir kali ojo wirawin golek isenenge ati anake wong tani, anake wong tani omahe ning pinggir kali. Wong tani rumah ini pinggir kali ojo wirawiri golek isenenge ati anake wong tani, anake wong tani omahe ning pinggir kali. Pinggir kali ojo wirawiri golek isenenge ati anake wong tani, anake wong tani omahe ning pinggir kali. Syabrek cuk cuk kok mati yo hadap depan.
masih menulis dong ibadah. Umure ra tambah ojo kakean pola. Lamun arang ibadah bakal dipisah. Besok neng akhirat bakal nopo susah. Siwa-siwa jaling mondo jaman ewe tua munda kakean duso lamun iseng ngondo wakale saloso besok nengah era bakal nopo sikso. Ibadah umure ra tambah ojo kakean pola lamun nang ibadah bakal dipisah besok neng air dapat ampo susah. Cik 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 Padange Gusti ayo konco ayo konco coba do lali lali bodha cilok mlebu jroning kene ya iku aran neraka bebadune Gusti ayo konco coba do lali lali bodha cilok mlebu jroning kene ya iku aran neraka bebadune Gusti. Oke masih di goyang bersama yuk rukun dulu. Kita para manungsa ayo padha ngudi Islam kang sampurna bapadange Gusti ayo kanca aja padha lali lali mundha cilaka mlebu jroning geni ya iku aran neraka babadune Gusti ayo kanca aja padha lali lali mundha cilaka mlebu jroning geni ya iku aran neraka babadune Gusti. Para manungsa ayo padha ngudi Islam kang sampurna bapadange Gusti ayo kanca aja padha lali lali mundha cilaka mlebu jroning kene ya iku aran neraka bebendune Gusti. Siap rak hadap depan cek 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 basi oh cek. Ayo para kanca padha golek rukunan sebab wektu iki rukun sesuk lagi kesenian
rukun sesoro panira najan rupa ireng rukun sesoake wong seneng. Para kanca rukun sesoro pane abang najan rupa abang rukun sesoro ali sabaya. Ayo para kanca rukun sesoro padha suka-suka apa waktu iki rukun sesoro lan gembira. Ayo pro wanita datan berlarian kita kudu bisa melari berapatan. Ayo para ibu rimatun ping telu supaya tanduri bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amri bisa hasil tapi azat ini. Ayo pro wanita datan terlarian kita kudu bisa melari perapatan. Ayo para ibu emas terbaik telus supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani ojo nyepelek ake amri bisa asirna tapi SSBD. Jai jatul jai ji kondol dari banyak cokip jajul keres ji tul jai na jai jatul jai ji kondol dari banyak cokip jajul keres ji apa ngapa ende holando ketan site kuburan mayit tapi apa utar domato unang kubur kongolet duit.